Paman Gunawangsa paman. Panjenengan menika kesesok nemu tindak badhe tindak pundi Kanjeng? Paman Gunawangsa. Inggih. Aku dhewe ora ngerti. Aku dhewe ora ngerti arep ana ngendi papan deninge meng. Kok ngaten? Sing baku aku bisa selamat saka ing Kadipaten Sampang Madura saka pangancame Paman Cakraning Ngrat. Nggih, nggih, nggih. Paman, Nun kula. nek mestine sampean kudune ngerti. Kudune Paman Cakraning Ngrat kuwi nyarujuki anggoning sesambungan tresna marang Diajeng Endar. Ning kabeh mau mung tinemu kosok balen, Pak. Ngaten Kanjeng. Kula piyambak ngertos menawi panjenengan menika sampun sarujuk, sampun tresna dhateng calon garwa panjenengan. Ananging sewu Kanjeng Cakraning Ngrat menika salah satuning panguwaos ing dipun agem. Paman Gunastra. Kakang Trunajaya. Diajeng. Ojo bisa karo aku ya Kakang. Aku ora bisa marang sliramu. Kakang, aku tresna panjenengan Kakang. Iya, Diajeng Endar. Aku ora bisa tenan Kakang. Pun Kakang priksa yen sliramu kuwi tresnane lair tan sing batin marang pun Kakang. Nanging ojo ninggalke Jenengan, aku ya Kakang. Nun sewu. Monggo kula aturi. Pun Kakang semingkir sak salawase urip ora bakal misah katresnanku kalawan sliramu. Pun Kakang wis uga prasapa ora bakal bisa pisah kelawan sliramu kejaba langit lan bumi tangkep dadi. Nanging kabeh mau merga kahanan Diajeng. Aku ncat saka ing Kadipaten Sampang Madura. Iki merga kahanan. Yen aku ora enggal uncat Diajeng, meh wae nyawaku sing dadi korban saka pangancamane Paman Cakraning Ngrat wis ngulus pusaka kang murup sak damarine nang pucing ciliga sing bakal ditamakke aku Diajeng. Mula Diajeng kabeh mau ketang gedhening rasa tresnaku kang tumuju marang siramu Diajeng. Yen aku ora enggal incat saka ing Kadipaten Sampang Madura, yen aku kukusing jagat aku ora bakal bisa ketemu meneh marang siramu Diajeng. Iya Kakang. Banget konku tresna arang sliramu Kakang. Mula aku kedarang-darang aku mlayu. Aku kepingin banget aku kudu ngerti panjenengan arep tindak menyang ngendi. Diajeng. Kakang Trunajaya. Banget konku tresna panjenengan Kakang. Diajeng aku bakal ana ing papan ngendi ku ora baku Diajeng. Sing baku aku bisa selamat Diajeng. Yen aku bisa selamat, kapan wae aku kan bisa ketemu karo siramu Diajeng. Nanging kaya panjenengan ki kaya ora krasa tenan to sing tak rasake iki to. Diajeng. Pun Kakang iki tresnane marang sliramu Diajeng.
iki ngungkuli tresnaku marang sapa wae Diajeng. Ora bisa tak gambarake apa wae Diajeng. Endi kamu kena tau gemi to? Diajeng Indarti. Ora bakal mlinjani to. Musti nikaning jagat memaning pun Kakang Diajeng. Tenang ya Kakang ya. Tenang ya Kakang ya. Liring netramu kang bening. Kaya beninging bayu sendang kasuwargan. Kapan bening atimu bisa nelesi atiku wong ayu. Ya Kakang. Adem ayu merasane atiku. Senajan mung sakedhik bisa sesambungan tresno Kakang. Kang Kakang Trunajaya. Senajan aku lan panjenengan iki mau ora dipangestoni dening sajagatan tresna sami Diajeng. Mestine pun Kakang iki kepengin banget. Dasar bagus turwi kejaba mung aku. Diajeng. Percaya marang pun Kakang Diajeng. Yen pun Kakang iki tresnane mung kanggo sliramu Diajeng. Iya Kakang. Rinangga sono hati. Kawe lara duh nyawa ning tias kula Kakang Trunajaya. Muga-muga ing bisu aku lan panjenengan bisa nyawiji Kakang. Pasuryanya nglam
menawa kabeh mau wis dadi cihnaning Gusti karo jagat, yen donya iki aku kudu pipisah marang siramu Diajeng Endar. Kamu hatiku iki abot kakang. Iya padha Diajeng. Abotin aku kudu pepisahan marang sliramu. Diajeng. Aku ora bisa kakang. Sing Aku ora sedih. bisa. Sing sedih kuwi ora mung siramu Diajeng. Aku ora Kakang bisa uga sedih Diajeng. Ora kakang. Diajeng. Wis aku bakal nderek kakang. Diajeng. Aku nderek sliramu kakang. Kanggo mbuktekke yen tresnamu kelairetan sing marang aku kudu oncat, aku kudu saka lunga saka ing Kadipaten Sampang Madura Diajeng. Yen pancen Gusti karo jagat iki besok nemokke aku lan siramu iki mesti bakal pepanggihan meneh Diajeng. Kakang. Senajan apa kaya ngapa pancen iki kudu lakon kang kaya mengkene kakang. Nanging senajan atiku lara aku kudu lega lila kakang. Aku kudu medhot tresnaku iki. Hendarti. Hendarti. Peran kula joyo. Kula derek, Mat. Kula derek. Kula derek. Kakang Grunajaya. Wis ora kira ana lho. Jo, wonten paring dawuh Sidurjo, wonten paring timbalan dawuh. dina iki senajan ta ora dina pasowan. Injih. Aneng aku ngersakake para Narapraja lan Sentana padha nyaket nggon ingsun lenggah ana ing Pendhapa Agung iki. Injih. Lajeng sumangga anggenipun panjenengan badhe paring dawuh dumateng sedaya purnayakaning praja ingkang wedal sakmenika nderek sowan wonten ing Ya. Abyantara. Buger, Waring pangandika penake ya. istahaken dawuh. Sing tresna lan bekti marang wong atuan ira. Lan injih sinuwun. Patih Sidurjo, Wonten paring dawuh sinuwun. penggalih suki mangu-mangu. Injih. Sok wite aku tininggal sedo Kanjeng Prameswari. Jur kepengin aku arep ngudang salah suwining wanita. Lan injih. Nalika semono aku wis utusan karo Mangunjaya. Piye kabar pawartane? Oh, panjenengan niku sampun utusan dumateng Mangunjaya. Iya. Kepasang yu. Iya, aja. Bilih rikala semanten kula menika nalika badhe sowan menika pepanggihan kalian Mangunjaya wonten ing wingking. Mangunjaya menika sampun beto salah satunggaling wanita. Iya, Menapa iya. badhe sowan wonten ing kersa dawuh. Kepareng disowanake, Jo? Injih, injih, ngestokaken dawuh. Ya, Kepareng kula nyuwun pamit sinuwun. Kene-kene rada maju. Oh isi. Sinuwun. Menika Mangunjaya. Wis, ora apa-apa. Wis, karben. Iki sapa ta jenengane? Menika Ozi sinuwun. Rara Oyi. Iji. Wah. Sidurjo, wonten paring dawuh. bocahe tregel, Injih, katon manis. injih, injih. Iki bocah ngendi to? Mangunjaya. Saking Surabaya sih.
Saking Saka Surabaya. Surabaya. Ijih. Nganti adoh. Lah kok adoh temen to leh menggolek Ijih. wanita kuwi to. Iji. Niki sandangane kok do apik-apik tekan endi, Lek? Iki wis tekan ngendi saiki? Haji. Nggih. Aku iki ratu ing Mataram. Oh, Kang mesine aku sesembahan. oh, Iya. ratune. Iya. Nggih. Aku ki Warangka. Warangka ki patih wakile Ora apa. Sinuwun. Sekarang Sultan bocah durung ngerti tata cara kang. Injih. Ya ngono wae. Injih. Soane Bene Wirarja karo Nyai Wirarja. Oh mekaten. Iya. Prajurit iki Sinuwun ngersake suwane Bene Wiraraja. Mula sidang tak aturi nimbali Bene Wiraraja karo Nyai Wiraraja. Kula ingkang sowan. Sinuwun menika Bene Wiraraja Ya, kaliyan ya, Nyai ya. Wiraraja sampun sowan. Bene Wirarja Kula Sinuwun. kaget ingsun timbali. Nggih, radi tratapan manah kula. Kok Ya. kadingaren dipun timbali. Heeh. Isih ngopeni kutut-kutut kae to. Kathah sih. Ya. Kathah kutut kula kathah. Jadi iki ngene ya, Jo. Sira Sun timbali iki siji karo padatan. Iki aku ana bocah kang jeneng Rara Hoyi. Gawanan mulih ning Kawirjan. Kersanipun Karo kowe ya, Mbok Wirarja. Nggih. Gula wendan Rara Hoyi supaya weruh lan nganti pono babagan kaprajan Sarasilah tata negara Udanegara apa wae. Oh, ngaten kersanipun. Nek kepengin busana ya turut ana perkara prabeya nyuwun aku. Oh ngoten nggih. Cetha to Pak ni? Ajeng Yen ngaten to. nyuwun pamit kula Ya. panusun Rara Hoyi. Sinuwun nggih. Ayo. Nggih. Derek Pak Melu. Dei. Ayo. Ayo, nggih. Melu Bapak. Melu niki. Ya. Ayo. Nggih. Patih Sindirja. Nuwun wonten paring dawuh Sinuwun. Borong bodho ing pasewakan buri. Ijih. Ingsun arep aring bebungkuran. Injih. Buger. Paring pangandika Sinuwun. Rama didabyang ya, Le. Ih, monggo swawi kula dherekaken Sinuwun. Katos satus Sinuwun. Aduh. Aku kok Kok nek liwat kok sik. Tak sawangsa korining kasatriyan wewayangan kang tumiba ana ing banyuning sendang. Wah. Persasat Hapsari kang ijawantah. Pasuryane ayu, parasi tanpa layu. Ndadekake sengsem ing atiku. Sapa kowe Cahayu? Aku Rara Hoyi. Rara Hoyi? Heeh. Saka ngendi Hoyi? Anake Ki Wirareja. Yogane Pak Dewi Wirareja. Kowe iki sapa to sandanganmu kok apik-apik ngono? Wong sugih to? Hoi, mangerti yo. Aku putra dalem ngersa dalem sampeyan dalem Kanjeng Sunan Amangkarat Agung ing Mataram Pleret. Oh. Loh, Hoi, aja langsung Hoi. Hoi.
Iki manuk sing Mumpun banget ta. tak suwang-sawang yo alus. Ora awan ora bengi anane mung elus-elus manuk. Lho, Kok rumangsaku ki njur bojoke ora digatekke. Wong wedoke ra ya kepengin banget omong-omongan. Apa to apa? Kok angger wis nyekeli manuke dhewe iki kok wis ora kelingan duwe bojo. mergo ngene iki ayo ngukumi ya mergo seneng manuk to. Lah ya nggon kuwi. Lah nek sampeyan wong ngelulus kae njur nggon kuwi arep ngupo karo manukmu iki kapan? Ayo kowe ya. Pak nih. Awake dhewe kuwi saiki duwe kalian. Tahu aku ki nang kali to, Mbok. Ya, ya. Malah ana anake ratune. Oh, ana anake ratune mau kae. Lah ngopo kok mlayu-mlayu? Kae malah ngoyak-oyak aku rene. Aku arep nang mburi wae, Mbok. Wes. Kanjeng Pak. Wes, aku arep nang mburi. Pak Pirorejo, ana apa dene Pak Pirorejo? Jang pangeran. Menapa Lenggah. panjenengan sekalian mangertos prajaripun paksi, Pak? Anek manuk kula ngoten kathah. Wah niki slamet nika. Peksine jaler napa ya? Senas menika kok, Pak. Lah ingkang dipun kersakaken Peksi ingkang kula bujung saking sendang menika ulesipun abrit, Pak. nek lar sing werna abang ya ora ana ya mbok ya. Ono apa? Wonten kok, Pak. Mboten sisip ing paningal kula, Pak. Kula bujung menika mlebet wonten ing kawirorejan kok, Pak. Piye, Pak nih? Mbok nih. Piye nek ngene iki piye? Mumet to dhewe? Iki hoyi. Lah iya ning jur arep matur piye? Sing arep matur. Nyun pangapunten pangeran. Kersanipun jeng pangeran dos. Menika anak kula. Anak kula lara hoyi. Anak panjenengan, Pak. Jang pangeran. Menika anak kula jeng pangeran. Pak nih kok sinareng mireng nek anake awake dhewe kok kaya mesam-mesem. Sajak rena penggalihe. Lagi mangertos menika, Pak. Menawi Pak Pirorejo apa dene Mbok Wiyorejo kagungan putra. Nggih namung setunggal niku. Ngaten, Pak. Saestu sak sampunipun kula nyumurupi yoga panjenengan nenggih hoyi wonten ing sendang nalika kula leledang wonten ing sak kiwa tengenipun kedaton pleret. Kula nyumurupi hoyi. Wah. Satemah saged ndudut arosing manah kula, Pak. Namung nyun pangapunten jeng pangeran. Mbok Wiyorejo pripun? Tenanipun Rara Hoyi menika sengkeran Rama dalem. Loh, Rama dalem menika lho jeng pangeran. lare ingkang taksih arep menika, Pak. Pak. Loh, iki piye iki? Nih, Apa aku sak luput lehku matur? iki awake dhewe nek matur nek muni sengkeran dalem kok terus blas ngono ki yo piye? Wah, dadi engko nek diaturke ngersa dalem Lah iya. awake dhewe piye mbok nek? Saiki Hoyi wae ayo diparani. Ayo. Kangas. Mbok monggo mang dipun pirsani kang wayah Kang Mas. Kanjeng Ratu. Inci. Tejaning rat menika nembih mawon nandhang gerah. Piyambakipun menika saben dintenipun katur
kados boten gadah daya. Inggih Kanjeng. Kapure dar menapa kemawon boten purun. Saben dintenipun tansah ngalamun nglangut. Anggenipun sakit menika kok nggih sakit ingkang kados ngaten to Kang Mas? Ngaten Kanjeng Ratu. Awit pun sakit tejaning rat menika kok nembih saking kawirja. Oh, iji. Kang Mas. Injih. Sakondheripun wayah tejane rat menika wangsul saking kawirjan. Inggih. Piyambakipun kirangkang kados ngaten injih. Kula mangertos Kang Mas. Kados pundi? Panjenengan kok mboten tangkap ing sasmita. Kirahipun kang wayah tejang ning rat menika menapa panjenengan mboten pitados? Injih. Piyambakipun menika nak nembe kemawon kundur saking kawirrejan. Kula mangertos Kang Mas. Piyambakipun kagungan sakit nandhang asmara. Oh. Kadosipun ngaten, Cih. Sakmenika ngaten kemawon. Monggo Kanjeng Ratu kula dherekaken wonten ing kawirrejan. Mila Kanjeng Ratu kula aturi cecawis ageman ingkang sae menapa mangke dipun paringaken kaliyan Nyai Wirorejo. Oh, nggih. Ngaten. Lajeng kula dipun betakaken dung menika ingkang sampun kula cawisaken menika. Perkawis menika gampil Kang Mas. Namung mbok monggo panjenengan menika kula aturi dangu dhateng keng wayah. Mbok menawi piyambakipun menika saged ngendika menapa dos pundi ngaten lho Kang Mas. Sampun kula dangu nanging ki ambak ampun tansah mendel kemawon. Ger wayah tejaning rat. Mbok ya wungu barang to, Ger. Ora mung mendel wae. Sampun Kanjeng Kersa mlek Ratu. mung ngalamun. Ora kersa dahar, kersa unjukan ki njuk kepiye to, Ger? Sampun Kanjeng Ratu. Monggo Kanjeng Ratu kula dherekaken wonten kawirrejan. Inggih, Kang Mas. Pinangka kangge usadani. Menawi saking kersa panjenengan kula badhe nyamektakaken menapa ingkang panjenengan suwun. Monggo. Inggih. Ya kaya ngene iki. Saben-saben wong tuwa lenggah wis padha ngadeg. Apa meneh guna wangsa. Nggih, Bang. Trojaya. Lah ya dikrasan-krasanke ana ing kajuran kene. Luwih-luwih keng sira wis tak dadi mantuku. Lakon rene kauri, ayo padha nunun marang Gusti Kang Murba Kawasa. Mbok menawa siramu kok bisa keturutan apa sang dijongko. Wonten dalem sewu Rama Panembahan. Ya senaja. Ara sing malah kula kados dene kasiram banyu sawu seminggu. Saplokipun kula mapan wonten ing kajuran menika. Menapa malih ing wedal sak menika kula sampun kagungan garwa inggih putra panjenengan. Menika ora sing manah kula bombong sanget. Ya. Temtu kemawon kula badhe krasan mapan wonten ing kajuran. Ya, Rama Panembahan. lah jabaning kuwi. Gunawangsa.
Nun nggih. Lah ya ngono, saben-saben kowe tansah sumanding karo Trunajaya. Nggih. Mbok menawa ana kliran-klirane si Trunajaya, Kang Sira kang bakal takon maringi kawruh marang Trunajaya. Nggih, Kanjeng Panembahan, awit Pangeran Trunajaya menika momongan kula awit alit ngantos dumugi papan menika momongan kula. Yo. Nggih. Trunajaya. Kula Rama Panembahan. Lah ngene Trunajaya. Saiki liramu tak parengake padha makarya. Apa sing digawehi saben dinane. Inggih. Rama Panembahan menika sampun dados kewajiban kula. Pramila kula nyuwun pamit. Kula kaliyan paman Krasa pakaryan menapa ingkang dados dawuh panjenengan dalem. Yo. Nggih. Ayo Lek, Kita bayar pangestu. iki mingin kita apa? Nggih. Iki ngopo nek mingin kita apa? Iya men ngono kuwi kok. Mbokne, Nggih, pripun? penggalihku kira ya sakwise kala wingi kae Jeng Pangeran rawuh nang bubuge awake dhewe kok jeng dadi rasane atiku ki ora pengen. Langke. Mangke gek-gek matur wonten ngersa dalem. Ah kuwi sing tak kuwatirke nek nang kono kuwi. Ning nggih ngoten Pak ni. Senajan tos pundi mawon sedaya niku rak mboten awake dhewe sing methuke to. Ya ora. Nek kuwi ki rak kersane Jeng Pangeran. Langke. Weruh anake dhewe doyak tekan omah. Ya toh? Mongko nek kula sawang nika ketoke kok katuju prana kali anake dhewe. Mbok menawa ngono. Langke wong terus klepat ngoten Ayo kok terus wah kaya wong kepiye ngono aku rak ya jan iki ki yo ditakoni ora mbok ning agek ning sendang kuwi Jeng Pangeran ngendika apa? Boten ngendika napa-napa kok mbok. Wis iso basa saiki. Nggih seka sithik. Ayo ngono. Saiki le nyandang nganggo ya wis sarwa apik. Nggih. Sing bapak kali Toto sing genah ya nok. Le mlaku barang aja muncul bapakmu karo mbokmu. Ono kawirejan kene iki. Kok ono tamu mbok niki? Sapa kae? Wah, monggo Jen. Monggo. Monggo mriki. Pak ning manuke. Ngapunten. Ah niki peksi kelangan kula nika Ji. Kene Pak. Ngaturaken sugeng rawuh. Ya sak tekaku slamet. Nggih. Sungkem kula lagi padha apa? Sungkem kula katur. Iya, Mbak, iya. Niki nggih nembe rasan-rasan kalian anak kula Rara Hayi menika mpun rada trenteng-trenteng ngerti sopan, ngerti uba seta caraning kraton menika. Niku kula kalih mbokne keng gula mentah niki. Nggih, Kanjeng Ratu. Kados pundi Kang Mas? Niku diparingaken Nyai Wirareja. Inggih mangke rumiyin Kang Mas. Kok kadosipun menika Hayi menika menapa Kang Mas? Inggih mempel Kang Mas. Mbone ono apa ya ora ngerti aku. Kok Wirareja? Kene. Oh, kene ta. Ditimbali maju. Iya. Heeh. Kok Nek tak pirsani
wong jenengane wong desa ngaten iki Kang Mas. Nggih. Nek saumpama ya Mbok ya. Nggih. Saumpama sliramu ki tak paringi busana piye? Iki lho, tak paringi busana sing aku mesakake. Sing jarane wong desa ki anane ya mung kaya ngono wae. Iki aku Langking kaya ngeten rombengan. Lah iya mulane ngene ya. Nggih. Iki aku duwe sandangan sing suwe ra tau tak agem. Saking akeh sandangan karep ben tak paringke marang sliramu. Lah, ya. matur nuwun Arep sanget. Mengko karo paringi. karo anakmu. Oh ngaten. Ya, ayo. No arep diparingi sandangan sing apik. Coba iki sawan. Iki kaya ngene rak ya kanggo to. Ning aja kok enggo nang pasar ya. Nggih. Heeh, Nang dinggo pasar kok mantenan. cekel wong. Dinggo mantenan. Iki akeh banget raming siji loro. Heeh, kono singgahke kono. Wis kene wae. Wah, mangke kula singgahke wonten wingking. Nek kok le nyinggahke kok sik Oh, menang kene nggih. dhisik. Ya kok bejo banget, Mbok. Lah iya. Kados Kok pun sesuk aku maca apik. Iya dateng Kakang Wiro. Ah, monggo Enci monggo. Beni Wirorejo. Kula nggih. Aku mangerteni yen kowe iki saben-saben pisuanan ora tau nganggo duwung. Nggih. Iki ana duwung. Bakal ndak paringake sliramu. Matur sewu sembah nuwun, aku lho kok diparingi Apik lho Ki Wirorejo. iki emas e no. Pendoke wae saka emas. Iki saka emas pendoke Ning ya. kuwi gaman lho Pak ni. Aja gawe nyuduk aku. Ayo nek engko nyuduk kowe ngono ya gaman sejene. Ngene lho Pak Wiro. Nggih. Paringan Terus pundi? pusaka kuwi kok openana sing permati. Nggih, nggih, nggih. Iya. Lajeng Kena kanggo kersanipun Kang Mas. nek nalika sowan Nah, ngagem iki kuwi nambahi kawibawan. Nggih, ancen kula kok nggih. Wong baine Wirorejo kok wah, Ning anu. arit man ra duwe kula niku. Ngene ya Pak Nggih, ya. nggih. Diparingi pusaka kaya ngono ki diperteni sing apik ning aja kok dol. Mboten. Iya. Mboten niki kula kangge jimat. Nggih. Kang Mas. Engkang badhe maturan kula menapa panjenengan? Panjenengan mau. Aji. Mbone. Kene. Ora apa-apa kene. Iki nunggoni iki aku. Ngene ya, Mbok. Nggih. Pak Wiro lan kowe ya, Nduk. Nggih. Enjing. Janjane aku tekan kene iki ana wigati Oh, nggih. sing bakal tak aturke marang kowe kabeh. Lajeng wigatosipun menapa niku? Pak Wiro nampa pusaka lan sliramu. Kula ageme Napa? riyen nggih. Iya, iya ning ati-ati. Nggih. Heeh. Jan. Napa busana sing akeh kaya ngene iki nanging aku nyuwun marang sliramu. Jane aku tekan kene iki arep golek tamba. Wayahku tejaning rat. Kuwi lagi gerah. Kang mongko tak goleke tamba mrana mrene iki ora jodoh lan ora mari. Lajeng Tamba kuwi jebule cumandhak ana ing Kawirorejan. Kuwi bener. Bener Beni Wirorejo. Nek kula niku kagungan niku namung peksi kula jenengi Slamet. Arepa manuk yen kowe bisa kanggo tamba ya mengko wayahku bisa. Ah, mbok menawi nggih. Lajeng kersanipun Terus pundi menika Kang Mas? dos pundi? Sak wise kowe ndak paringi duwung, bojomu ya diparingi ageman. Nggih. Nanging ya ana syarate. Lho, napa syarat? Syarate Hoyi bakal ndak boyong ana ing kasatria. Nyun sewu. Nyun sewu nggih. Kula badhe rembagan kalian kanca wingking. Oh. Mbokne. piye? Rene. Wah, iki awake dhewe iki sing dadi. Engko nek didukani. Nek diaturke mengko Apa to? Kanjeng. Ngene wae. Teko mong bloko. Lho iya nek ora bloko awak dhewe lah Teko bloko ya, Mbokne ya. Ya teko matur. Nyun sewu. Oh, kopi. Ngaten nggih. Sejatosipun anak kula Rara Hoyi menika aduh. Piye, Pak? Cing cetha wae Pak. Matur kemawon to, Pak. Menika sengkelan dalem Kanjeng Sinipun. Wis ngerti. Sampun prisa. Dipun titipaken kalian kula. Lah niku mangke nek
Jong sinuwun prisa, aku kula. Yen Kanjeng Sinuwun Kopreso paring duka marang sliramu. Aku sing tangguh. Menika saestu. Saestu napa? Jawab perkawis menika. Ngene, Mbok Rejo lan Pak Rejo. Nggih. Kowe lak ngerti dhewe to? Nggih. Ning ngersane Kanjeng Sinuwun. Wah, nggih, nggih Ngerti dhewe to? ampun Kaya ngertos. ngapa? Wah, nggih. Biyen kaya ngapa kowe ngerti dhewe? Nggih. Heeh. Mula ngene. Nek perkara mengkono dugane Kanjeng Sinuwun, aku sing tanggung Estu, jawab. Tenang. panjenengan ingkang tanggung jawab. Iya. Kula namung tiang dusun lho. Lah, nek Mangke perkara kuwi rasa ngembet kok perkara pikir. niki kula niku cilaka ya mbokne ya. Lah iso. Nah, Yen iya. ngapaken kersanipun kula Iki bakal ndak pamke Nggih. No. Oh, pripun Pak? Iki ngene no. Nggih. Kowe manut Semeneng. Bapak. Kowe adiboyong karo Kanjeng Ratu. Oh. Wes ora apa-apa, kowe pisah sawetara karo bapak karo simbok. Sing ati-ati nderek Kanjeng Ratu. Oh, nggih. Ben Monggo Kanjeng. Kula nderek Kanjeng Ratu. Kira Kanjeng Pangeran ben Kono apa Pak aku sing tanggung jawab. Wis ayo, ndang budhe. Oh, monggo kula dherekaken. Iki mangkok openono saku njaluk pamit. Iya. Monggo kula dherekaken. Nggih, monggo nderekaken. Wis ya, Mbok. Nggih. Ngati-ati ya, Nok ya. Heeh. Aja ngilangi Subaseta. Nggih, nggih, Pak. Sampun hati-hati ya, Nok. Aja ngilangi leh kumulang tata krama. Mbokne, piye Pak nih? Jane ngono ya abot. Ning piye jajal lek kaya ngene iki? ning kabeh mau wis ana sing tanggung jawab. Kanjeng Ratu tanggung jawab. Ya wis ya. Mula ngene, heeh, iki digawa. Mlebu. Ha, aku tak gawa manuke, mbokne. Oh, iya, iya. Heeh, aku ora iso pisah karo Slamet aku. Kanjeng Pangeran. Kanjeng Pangeran Tejaningrat. Kanjeng Pangeran, Kowe, panjenengan gerah. kowe sapa? Injih. Kula Hoyi, Njeng Pangeran. Hoyi, Injih. aku ora gerah. Kula Hoyi ingkang sowan. Hoyi, Injih kula Kanjeng Pangeran. kok sliramu bisa mapan ana ing pasaryanku? Injih. Lumantar sapa, Hoyi? Injih awit menika Kanjeng Ratu lan ugi Kanjeng Pangeran Pekik ingkang boyong kula saking Kawira Rejan. Kanjeng Pangeran. Eyang Ratu Kencana lan Eyang Pangeran Pekik. Injih. Pranyoto mangerteni kang dadi isining atiku kok. Sakmenika panjenengan sampun waluya ta? Iya, Boten gerah menika Kanjeng Pangeran. ora ana liya kang bisa ngusadani tumrap gerahku. Kejaba sliramu, Hoyi. Hoyi, tak rewangi aku nandang kaya ngene.
lamun ing wanci ratri aku ora bisa nendra. Kang tansah kegawang-gawang aneng netraku ya mung wewayanganmu. Kang tansah ngridu tumrap telenging atiku kok hoyi. Menapa menika saestu Ceng Pangeran? Sing kandha dudu latiku. Nanging osek ing batinku kok. Kula dereng pitados Kanjeng Pangeran. Sliramu persasat melati suci kang anggung mekar mring telenging atiku kok hoyi. Kula kepengin mirengaken tandha buktinipun yen to saestu panjenengan tresna dhateng kula. Kaling ngono Kanjeng Pangeran Tejaningrat lingsung kula menika lho. Wong tresno bakal Saestu to panjenengan boten ing samangkehipun menika keduwung Kanjeng Pangeran? Ora. Najan to widodari 1000 tumurun bakal eladi marang aku hoy. Nanging siji wae ora ana kang bisa ngrangeh bangkiting ati lanangku kejaba mung sliramu hoy. Injih Kanjeng Pangeran. Nyabrang segara wedang mesti bakal tak lakoni. Bebasan leledang ana ing sapinggiring samudra. Injih. Nyawang garising Cakrawala kang tanpa winates. Saurining Cakrawala mijil wewayanganmu kena soroting Hyang Pratanggapati aweh pangaribawa. Panjenengan menika lho Kanjeng Pangeran. Nyata mustikane jagat maning pun Kakang kok siramu iki yo. Ampun ngaten lho. Bot abote rasa tresna lalabot tresna jati. Saestu lho menika lho Kanjeng Pangeran. Hoi, matur nuwun banget. Injih. Dene sliramu kang bisa weh usada brangti tumrap kekesing atiku hoi. Matur nuwun, muga-muga wae nggone bebrayan antarane aku lan sliramu tansah pengestanan dening purbaning Hyang kang akar jagat bisa langgeng lestari ya hoi. Mugi-mugi kemawon Kanjeng Pangeran, monggo kula dherekaken. Yo, ayo hoi. Monggo.
Gusti. Kepareng matur pepat musik pameten. Patih Sindurjaya. Kula wigatosaken. Kok panjenengan menika sajakipun nandhang sungguh. Wonten penggalih ingkang dipun galih ingkang badhe dipun aturaken dumateng inggih abdi kebak. Panjenengan menika menggalih penggalih menapa? Monggo kula aturi matur dumateng ingkang abdi kebak. Patih Sindurja, pun wonten paring dawuh. Negara Mataram iki tinggalane para kakek moyang Romohon nalika gawe kraton iki kanggo kacentremaning para kawula lan Narapraja. Pila leres. Ning jebolane saiki wis sing lar. Akeh wong sing ora padha tresna karo ratu ing Mataram, ora tresna karo negara ing Mataram. Panjenengan saged ngendika ingkang kados mekaten menika katnalaripun kados Puger paring pandika sira putra ningsun puger nainggih aja nelak barang kang ora padha tresna karo ratu ing Mataram ya. Punten dalem sewu sira satriya gegadangane wong tuwa iki lamun ta nyawang putra yen padha dene rukun tresna karo bibit kawiting negara ing Mataram. Dan Patih Sindurja, pun kula wonten paring kalenggahan iki ingsun bakal ngagem panguwasa tunggal. Panguwas inggih kados pundi? Lire. Injih. Yen ingsun wis ngagem panguwasa tunggal lenggah ana ing tengah-tengahing bebener iki. Injih. Ingsun bakal ngagem rasa tunggal. Ora sanak, ora kadang, ora garwa, ora putra. Mengko sapa sing lukut bakal ingsun pidana Patih Sindurja. Pekat menika kawicaksanan dumunung wonten ngersa ingkang abdi kepatihan namung nderek menapa ingkang dados dawuhan. Sinuwun. Para prajurit sekecake nggone padha lenggah ya. Patih Sindurja, yun wonten paring ingsun ngersakake sawane Bibi Ratu Kencana Dalah paman Pangeran Pekik. Oh inggih, panjenengan ngersakaken wiswanipun Kanjeng Pangeran Pekik. Iya. Prajurit timbalono Kanjeng Pangeran Pekik lan Bibi Ratu Kencana. Pangeran Pekik. Jauh dalem. Kula timbali sampeyan mriksa. Sampeyan mriksa. Jih, sampun. Kula badhe matur paman Pangeran Pekik. Injih kados. Napa leres paman Pangeran Pekik mundhut hoyi saking Kawirarejan. Pan jih kula
Leres. Leres. Paman Pangeran Pekik Injih. niku mboten titip hoyi wonten Kawirojan kenging menapa dipun pundhut? Kenging menapa paman? Injih. Awit badhe kula damel jampi anggenipun saged wayah kula. Wayahipun sinten? Wayah kula. Sinten? Tejaningrat. Tejaningrat menika putranipun sinten? Paman Pangeran Pekik. Injih kula. Tejaningrat niku putra kula. Leres. Kok Paman Pangeran Pekik saged ngaken menika wayah? Injih. Menapa sebabipun Paman Pangeran Pekik? Paman Pangeran Pekik wonten Mataram menika namung ngayom kamuktenipun Bibi Ratu Kencana. Ingkang Paman Pangeran Pekik menika sampun wangsul wangsul badhe ngetingalaken dharma bektinipun namung yektinipun lepat. Semanten Paman Pangeran Pekik atur pisungsun besar ingkang ngendikanipun jalu ning nyatanipun besar menika wadon. Nggih napa mboten Paman? Nggih napa mboten? Ji. Tandha mawon Paman Pangeran Pekik wis medhokake karo Ratu ing Mataram. Paman Pangeran Pekik mundhut yayi saking Kawirojan menika lepat ngunggahi wewenanging ratu. Lepat Paman. Awit menika Paman Pangeran Pekik pidana Paman Pangeran Pekik 8 taun. Panjenengan kula aturi ngasta dhateng kawicaksanan panjenengan sinuwun. Bibi Ratu Kencana. Kula menika sinten? Nggih niki Bibi. Sing jeneng Ratu ngagem kawicaksanan kanthi pangwasa tunggal. Lepatipun Paman Pangeran Pekik ngaten menika Bibi. Sinaosa lepat lan kaanggep lepat wonten ngrasa dalem sinuwun kula nyuwun pengenteng-enteng. Menawi 8 taun menika panjenengan anggenipun ngasta bawat atiling praja menika kirang adil sinuwun. Monggo dipun pirsani kula menika sinten? Kula menika sinten monggo dipun pirsani sinuwun. Bibi Ratu Kencana. Injih. Panjenengan menika kok malah sekecap padha sekecap kali ratu. Ngapunten yen panjenengan menika teksih kula wangsa kadang sentana Bibi. Ning panjenengan klepetan dosane lepate Pangeran Pekik. Sedaya menika rak tasih kawula dalem sinuwun. Kembet pidana 6 taun. Panjenengan kesangetan sangat anggenipun paring pidana sinuwun. Bejo. Menapa panjenengan boten ibut? Sinten Kanjeng Ratu Kencana menika lan Kanjeng Pangeran Pekik? Jo. Lah kok panjenengan paring pidana ingkang awrat kados wekah? Ya iki sing jeneng Ratu ngagem pangwasa tunggal. Injih. Nanging menika panjenengan kula aturi emut. Menika tasih keluarga ta. Ya. Mbok nek paring pidana menika ingkang murwat kemah. Ya. Dawuh ingsun marang sira. Injih. Paman Pangeran Pekik, Bibi Ratu Kencana papanake patsikran. Injih. Wis aken to. Prajurit Kanjeng Pangeran Pekik lan Ratu Kencana papanake patsikran. Monggo Bibi. Uger
Aja ditulat ya Nger. Ngestakaken dawuh. Sinuwun. Patih Sindurja. Nun kula wonten paring dawuh. Ingsun kepengin sowane Bayi Wirareja dalah Mbok Bayi Wirareja. Injih, ngestakaken dawuh. Prajurit timbalana Mbok Bayi Wirareja lan Baine Wirareja. Maju marak swanane ngersani Sindurja. Wirareja kaliyan Kyai Wirareja sampun swan wonten kersa dalem sini. Wirareja, kula sinuwun. sira ndak kepanange rada maju Jo. Kene Jo. Mbok sampun mriki Karben mawon. cetha nggonku paring dawuh. Maju wae Baine Wirareja. Maju. Maju wae karben cetha. Ya. Wedi mbok. Nalika semana Hoyi dipundhut paman Pangeran Pekik karo Bibi Ratu Kencana. Apa sebabe, Jo? Kok mbok aturake? Mongko sing titip kuwi ingsun, Jo. Piye? Nggih, nyun pangapunten. Kepiye, Mbok? Matur panan. Kula ajrih dhateng Pangeran Pekik Oh. kalihan Kanjeng Ratu. Ya. Ingsun presa, Jo. Dadi yen ngono sira kuwi luwih wedi karo paman Pangeran Pekik Bibi Ratu Kencana katimbang Ratu Mataram. Ngono, Jo. Iya. Nyun pangapunten. Nggih, langkung Nyun pangapunten. langkung ajrih dhateng Kang Sinuwun. Nggih. Pareng Kok matur. kaya ngono. Piye Mbak Wirareja? Semanten badhe mundhut menika ngendikanipun tanggal jawab perkawis mundhut Para Hoyi ngaten. Perkara iki ora ana sing iso ditanggung jawabi marang wong liya. Wirareja, Kula piye? sira wani gawe kagol manah ingsun. Sing wis makantar-kantar. Monggo ingsun iki ratu, Jo. Sira luput lan dosa. Wirareja, kula bali Piye? wedi ya. Wirareja Kula lan Nyai Wirareja Nggih. pidana 6 tahun. Aduh, Pane. Prajurit, Mbokne Bibi Wirareja dalah paman Wirareja. Papanake ning Pasikran. aku Mbokne. Tadi ajeng mungkin tak luput. Piye? Panjenengan Patek Wirareja. Bentala midana dumateng Wirareja lan Nyai Wirareja menika 6 tahun. Ya iki. Supaya ditulat lan ditulodo. Injih. Dipriksani marang kabeh kawulan ingsun ing Mataram. Injih. Ya sing wani karo ratu, ya kaya ngono kuwi. Injih. Ingsun bakal ngersake sewane Pangeran Dipati Anom. Tejanerat. Injih. Kepareng ngestakaken dawuh kula badhe nimbali dhumateng ing kutha Tejanerat. Sinun. Sakmenika Kanjeng Pangeran Tejanerat sampun sowan wonten kersa dawuh. Ketinggal Bagus Pasuryan. Pangeran Puger. Paring pangandika Sinuwun. Rama nyuwun tulung. Lan Bundutke pusaka ingkang ligan ana ing sentong sisih kiwa kono. ngestakaken dawuh. Iya.
Patih Sindurja. Nuwun wonten paring dawuh. Kratone Mataram kaya dene mendung angin danu ora iso sumilak. Injih, injih. Kene. Monggo sih. Dejaningrat. Nuwun paring pangandika Rama. Sira Pangeran Dipati Anom. Sesuk calon ratu ing Mataram. Nyoh. Ndak paringi pusaka. Rama badhe dawuh menapa Rama? Pangeran Dipati Anom Tejaningrat. Yen sira tanggap sasmita kaparingan saka ratu dening pusaka ingkang ligan, mesti bakal nampa dawuh. Tampanono. Sinuwun. Kula aturi hemut sinuwun. Sampun kathah bebangten ingkang panjenengan paring pidana. Sindurjaya. Injih. Ya. Timpani. Rama, menapa wonten negari Mataram wonten Satru Jaya dalem Rama? Rama kagungan Satru Jaya dalem. Rama kagungan Satru Jaya dalem kang mapan ana ing kesatriyan. Ilang ana. Rama, boten wonten sinawani apa ora Dejaningrat? Lamun sira wani tindake, yen sira ora wani. Kalunggahan Pangeran Dipati Anom ingsun pundhut. Rama, menika minangka tandha bektinipun kawula kaliyan ratu sesembahanipun nenggih ngersa dalem sampeyan dalem Kanjeng Sunan Amangkurat Agung ingkang jumeneng wonten ing Kedaton Pleret. Rama, nyuwun pamit Rama. Patih Sindurja wonten paring dawuh sinuwun. Para Narapraja kawula lan Sentana Paring uga kowe Pangeran Puger. Dawuh ingsun kang pungkasan. Injih. Kae kasatriyan tak anggep kotor, jember. Sawise Tejaningrat nindakake dawuh ingsun, Tan injih. kasatriyan ki obongen. Badhe dipun bes. Obongen. Penyantega kasatriyan menika rak tasih. Sira nindakake dawuh ingsun. Tumindak. Prajurit, wis tak gedhe. Ayo prajurit Puger. nderekan. Puger. Rama didabyang kene. Wis tak. Tara anggone Kanjeng Pangeran Tejaningrat ditimbali ana ngersani ingkang sinuwun. Hoyi, pun Kakang kondur Hoyi. Kanjeng Pangeran, monggo
Monggo Kanjeng Pangeran, monggo. Konturipun ngasta pusaka ligan, Kang Mas. Garwanipun Kakang diajeng Rorohoyi. Enjih, kados pundi? Pun Kakang kudu kandha kepiye Hoyi? Sampun menika pusakanipun boten sae menawi dipun asta kemawon. Monggo. Kontur pinanggih kalian garwa menika ingkang sekeca kados pundi menika? Rorohoyi. Enjih. Banget tresnaku kang tumuju marang sliramu. Semanten ugi kula Kanjeng Pangeran Tejaningrat. Jagat rinasa katutuban mega kang hangendani. Lamun topun Kakang kudu pisah kelawan sliramu Hoyi. Boten wonten ingkang saged misahaken kula kalian panjenengan. Mila injih. Kula suwun Kanjeng Pangeran Tejaningrat menika ageng penggalihipun. Kula kepingin mangertos kados pundi anggenipun dipun timbali ngersanipun ingkang sinuwun. Hoyi, sliramu rak tetep tresna lair tulusing batin to Hoyi. Enjih, boten wonten priya sanes ingkang mapan wontening batos kula kejawi namung panjenengan. Matur nuwun. Mustikaning jagat manihipun Kakang. Mila enggal ngendika. Pikantuk dawuh menapa Kanjeng Pangeran? Hoyi. Enjih. Sing tatak atimu wong ayu. Enjih Kanjeng Pangeran. Bapak dalem Kang Nyakrawati mbau denda ana ing kedaton pleret kang nguwasani bumi Mataram. Ngersakake warangganing pusaka kang diparingake marang aku Hoyi. Oh, ngaten. Kersanipun ingkang sinuwun. Lajeng Kanjeng Pangeran? Hoyi. Kula. Ora ana gandeng cenenge karo sliramu Hoyi. Ora Hoyi. Kanjeng Pangeran Tejaningrat. Rorohoyi piye? Kula sampun tanggap sasmita menapa ingkang dados kersanipun ingkang sinuwun. Mila Kanjeng Pangeran. Saestu anggen kula tresna dhateng panjenengan. Saestu kula menika estunipun kepeksa yen to kedah pun lelatos dhateng ingkang sinuwun. Nanging Bapak dalem menika sesembahanipun para kawula wonten ing Mataram. Ratu-ratuning para kawula. Mila. Hoyi. Kula kedah nindakaken dawuh dalem sampun Kanjeng Pangeran. Aja Hoyi. Lantip Hoyi. Abot anggonku nyandang lakon kang kaya mangkene Hoyi. Kowe tanggap ing sasmita Hoyi. Aku ora bisa urip tanpa kowe Hoyi. Hoyi. Kanjeng Pangeran. Hoyi. Kanjeng Pangeran. Kanjeng Pangeran. Kanjeng Pangeran Tejaningrat.
Paman Sindurjo. Monggo. Ampun sanget-sanget anggenipun panjenengan ngetuni dumateng pejahipun Rara. Menapa Ratu Mataram ugi badhe ngersakaken pejah kula Paman? Kanjeng Pangeran. Sinaosa kula mangertos bilih pejahipun Hoyi menika mboten saking astanipun panjenengan. Nanging kula sampun dados paseksen bilih panjenengan menika sampun nindakaken menapa ingkang dados dawuhipun ingkang Rama. Kanjeng Pangeran Tejaningrat. Mila saking sak menika, monggo panjenengan kula aturi sumingkir. Sumingkir saking ing kasatriyan menika. Kenging menapa? Awit kasatriyan menika badhe dipun besem. Kasatriyan badhe dipun besmi. Injih Kanjeng Pangeran. Boten monggo. Monggo. Kula aturi sumingkir Kanjeng Pangeran. Kula aturi sumingkir. Prajurit, Pak. Cawdok lampe. Cawdok apa? Kanjeng Pangeran Tejaningrat. Nggih. Kados pundi sang Panembahan? Semanten. Ingkang dados kersanipun ingkang sinupun. Kados dene Sima nguntal anakipun nggih. Wengis. Tumindakipun wengis. Mila nggih. Deng Pangeran kula aturi nentrem-nentremaken wonten ing kajuran mriki nggih. Inggih. Matur nuwun sang Panembahan. Pinten penggalih dalem anggenipun. Menggalih dereng dumugi. Namung nggih. Yen mangke Gusti ingkang murba kawasa mesti calon badhe paring mergi ingkang menapa ingkang dados tujuanipun Kanjeng Pangeran Tejaningrat. Iya, sampunipun kasatriyan dipun besmi dening Bapak Dalem wonten ing Kedaton Pleret. Kalenggahan kula minangka Pangeran Dipati Anom kejabel. Awit saking punika sang Panembahan kula kedah jumeneng ratu wonten ing Mataram Pleret. Kedah jumeneng aji wonten ing Mataram. Injih. Mila nggih. Panjenengan nerem wonten ing kajuran mriki menika. Iya. Kula werek ngelmu. Kanuragan ugi ngelmu kebatusan. Ing kebatusan menika ingkang kenging gayuh kamuktenipun panjenengan. Benjang panjenengan ugi badhe calon dados ratu ing Mataram. Tak ngono nggih Trunajaya. Menika anak mantu kula pun Trunajaya. Nggih. Kula sampun mangertos yen panjenengan kula sampun sambung pasderekan antasipun Trunajaya kalian Pangeran Tejaningrat. Iya. Sampunipun kula kendran saking Kedaton Pleret kula ngayom wonten ngarsanipun sang Panembahan Rama wonten ing kajuran menika. Sawetawis kula sampun saged sak pejagong kalian Trunajaya nunggih putra mantu panjenengan. Nggih. Sekedhap malih mbok menawi kula menika meh gadah putu. Oh, ngaten. Awit sampun sawetawis dangu si Trunajaya menika. Nggih. Nah, Derek bingah kok sang Panembahan. Nggih. Trunajaya. Kula sliramu anggone tak pasdurake karo Jeng Pangeran Puger. Pangeran Tejaningrat ora sah tido-tido.
Lah sok saben dina rina lan wengi padha rembugan kae. Lah iki sejatine kepiye to? Kepiye? Kepareng matur Rama Panembahan. Saplokipun Pangeran Tejaningrat menika mapan wonten ing Kajuran. Menika kathah sanget ingkang dipun ngendikaaken. Malah kepara kepasang yogya sanget Rama Panembahan. Menawi Pangeran Tejaningrat menika kagungan kathah sanget gagasan. Menika jumbuh kalian kekajengan kula. Wong salangsul panjenengan ngendika menawi kula menika tiyang ingkang kendel. Nanging sedaya kala wau kula wani menika gadah pepetangan ingkang memet. Awit kula menika gadah para kraeng wonten ing alas madmung menika. Inggih. Ya. Wonten kraeng Garengsong, kraeng Menur, kraeng Nobo. Mongko setunggaling kraeng menika kathah sanget anak buahipun sing padha mapan ana ing alas madmung. Lan sedaya kala wau sampun kula tanting. Sewanci-wanci Kanjeng Pangeran menawa ngersakaken badhe mapake sepinten kekatanipun Mataram menika mboten badhe nguciwani katosipun. Nah, menika Kanjeng Pangeran. Nggih. Kula gadah jago. Mboten kula katon-katonaken wonten ngresa dal menika mboten. Menika anak kula nggih. Estunipun Trunajaya menika ugi mboten remen kalian Wulandhi ingkang mapan wonten ing Nuswantara Jawi. Akaripun si Trunajaya ugi badhe nundung kumpeni ingkang mapan wonten ing Nuswantara Jawi kalebet wonten ing Praja Mataram. Mila kepasang uga sanget yen panjenengan. Panjenengan kalian Trunajaya penggalipun kedah manunggal. Manunggal nedya nundung kumpeni saking tanah Jawi. Mliginipun wonten ing Praja Mataram. Inggih Sang Panembahan. Raos bombong, raos sing penggalih kula. Sak mangke menawi kula saged nyuwun wangsulipun negari Mataram. Seneng kuyung dening para kawula malah kapan wonten ing dumugi ing tanah Madura. Saged awet Rama dalem menika sampun penggalipun sampun sasar susut. Sampun boten gadah raos kamanungsan. Rak ngaten to menika. Kula gadah kapitayan. Nggih. Kula gadah kapitayan sak mangke menawi kula saged jumeneng aji wonten ing Mataram. Para kawula sak kukuban negari Mataram. Masjid kemawon badhe nyengkuyung ngen kula ngasta pusaraning adil wonten ing negari Mataram sak mangke Sang Panembahan. Nggih. Kula menika najan sepuh nggih. Kompeni kang mapan wonten ing tanah Jawi mliginipun wonten ing Mataram. Cara kula niki isih enom nggih. Kula nggih wani kok. Nggih. Wani. Namung ngaten nggih. Mangke Trunajaya kalian panjenengan. Menika mangke sami-sami ngrabosa nyuwun wangsulipun kapangeranan dalem. Mangke kula ingkang wonten niki. Namung ngaten nggih. Kula wanti-wanti kalian dika nggih. Inggih. Panjenengan menika mangke lak badhe ngrebat kalenggahan dalem kapangeran malih. Namung Trunajaya ugi nderek labuh-labet. Mung weling kula menawi panjenengan sampun mukti ngawi bawa langkung-langkung benjang jumeneng ratu wonten ing Mataram. Ampun ngantos supi kalian anak kula pun Trunajaya. Kersanipun piyambakipun anggenipun ngrewangi panjenengan menika estu-estu nggih. Sang Panembahan nggih. Apa dene Kakang Trunajaya? Nggih, tos pundi. Ampun kuatos Sang Panembahan. Menawi sak mangke kula sampun saged kasembatan ngrebat dampar kepraban Mataram. Kula jumeneng ratu. Kakang Trunajaya ingkang badhe marangkane ngen kula jumeneng. Inggih matur suwun.
kula tiyang sepuh namung resep. Sumpah prastanipun kalian Trunajaya kula ngeseni. Monggo. Kakang Trunajaya, Kanjeng Pangeran terus mundi. aku jejering pangeran. Mesti wae ngerti isin-isining kedaton pleret. Mula Kakang, mengko Kakang Trunajaya ngirit prajurit ngamuk ing praja Mataram saka njaba. Aku kang saka njero Kakang. Kanjeng Pangeran rehne sampun wijang lan cetha sedya wisa sing pangandika dalem. Ya, sobati kula estokaken Kanjeng Pangeran Tejaningrat. iya Kakang. Palakapara mboten ketang celok lintang sambung obor. Nggih. Kula Kakang Trunajaya lan para tiyang-tiyang ing badhe nyengkuyung nyuwun pamit bidal sak menika. Mumpung wekdal ayo ginggil. Titi wanci menika kula tundung saking kaduran. Kula yang ndombani wonten ing pinggir. Inggih. Monggo. Nyuwun pamit. Ndherekaken. Ayo Kakang. Monggo, kula ngatos satus Kanjeng Rama. Ndherekaken sugeng ya. Hati-hati. Aku sing calon numbangi. Nggih, nyuwun pamit. Ya. Sinuwun Patih Sinurja piye? Menika sedaya para nayakaning praja Tuen Kanjeng Pangeran Tejaningrat sampun maraksuwan wonten ing ngersota. Ya. Sumangga anggenipun badhe ngacarani. Ya. Puger Paring pangandika. sira Tejaningrat. Nuwun kula Rama. Isih padha setya karo Rama. Inggih. Awit Mataram menika bumi anggen kula dipun wijilaken wonten ing Madyapada. Pramila sautaing getih kula pisungssungaken tumrap hadeging negari agung Mataram Rama. Bagus. Semanten ugi puger sinuwun. Tejaningrat lan sira puger. Inggih. Sira putraning Sun, putraning ratu ing Mataram. Wanti-wantining Sun marang sira ya. Sira putraning Sun do sing rukun. Aja nganti ginggang. Sesuk yen wis Rama maringake kraton ing Mataram iki borong. Nggone padha aweh pengayoman marang kawula sakukuban negara ing Mataram. Iya. Ngestokaken dawuh Rama. Kakang Sindurja, Nun wonten paring dawuh. rumangsane ingsun iki gerah ingsun saya ngangsek. Saya ngangsek. Ora penak. Kula yang suwan sinut. Sapa kowe? Kula prajurit ingkang jagi wonten ing sakjawinipun peteng. Kaya sowanmu rada kesusu ana apa? Ngaturaken ketiwasan. Bilih wonten Jawi kedatengan kraman. Kraman. Nggih. Kraman? Sapa sing mandhegani? Ingkang Dewan Padha Trunajaya. Sindurja. Kok kados pundi sih? Wonten ing negari Mataram sampun kedatengan kraman. Tejaningrat. Nun paring pangandika. Sira kang bakal duweni kraton ing Mataram. Yen negara Mataram ana kraman ayo. Pecokno Tejaningrat. Punten dalam sewu Rama. Kula mboten wani Rama. Ora wani to panjenengan Kang. Dimas Segera sampun ical. Darma bukti panjenengan kanggone Kang.
ora Dimas. Uger Paring pangandika. sira ngawal para prajurit Petana Uger. Punten dalem sewu Sino. Kanthi kawontenan panjenengan ingkang kados mekaten kula ingkang kedacaken dhateng panjenengan. Sidirjo kados pundi Sino. Aduh. Tijani Ratu. Nuwun kula. Ingsun njur krasa lan ngerti saiki. Lan ing Tijani Ratu mangsa serik. Injih. Serik. Mula Tijani Ratu. Sepian meneh Rama dawuh, ayo adepana Trunajaya. Boten Rama. Ora wani. Kula boten wani Rama. Punten Tijani Ratu. Upama sesuk kowe jumeneng Ratu Mataram Tijani Ratu. Sira ora bakal disayuki dening kawula ing Mataram. Oke, ayo panjenengan. Ingsun panjenengan. Kakang Trunajaya. Tonton jambiran, buka. Kiat-kiataken Sipun sampun sawetawis tebih kaliyan para kerang. Monggo dipun kiat-kiataken iki tekan ngendi? Iki tekan ngendi? Menika sampun dumugi alas Tegal Arum. Sindirjo. Injih. Wonten paring dawuh. Ingsun bakal paring dawuh. Injih. Sakjatine ingsun iki weruh. Injih. Marang atine Tijani Rat. Injih. Mula ingsun ngersakake gandeng ingsun iki gerahe saya ngangsek. Injih. Ketratase aku seda ana kene iki, ya. Injih. Engko petakane ning Tegal Arum. Ning Puma dipuma. Injih. Tijani Rat sak tedak turune ora kena ngambak. Sapet-sapen sareanku. Halo. Kabeh kawula ing Mataram wis cetha banget prajurit ing Mataram wis padha salang tunjang tubruk bentus ingkang sinunus murca saka kalenggan damparing kencan ing Mataram. Yen ngono aku bakal jejuluk Panembahan Madurekna